Cek sound low 1 2 dicoba. Cek. Cek cek a. Cek a sadoro cek a. Lo cek a sadoro a. Cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Imamil mutakin sayyidin gharil muhajjalin natahirin amma ba'du. Para pini sepuh sesepuh aji sepuh ingkang pono ing pamawas miwah ngedeng pitutur ingkang tansah kinabekten. Para sarjana sijaning budi mongko dadi pandam-pandem ing para kawula dasih ingkang dahat kawula pundi. Para tamu kagum miwah putri ingkang maha berbudi dharma sumrambah dumateng keluarga besar KKJ Kota Dayak dan Karang Taruna ingkang tansah kawula tresnani. Nuwun kawula nuwun saderengipun sumangga sesarengan ngunjukaken puja dalah puji syukur konjuk dumateng arsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring berkah rahmat saha hidayah dumateng kula lan panjenengan sami sahingga kalengan dalu menika saged makempal wonten pidalmipun Bapak Warsito dalah Ibu Sani anggenipun badhe netepi darmaning sepuh ngentas pitulus kang putra nggih menika Roro Ayu Maya Khairunisa ingkang sampun ucap kabul kalian Bagus Aditya Kurniawan putra saking Bapak Purwan Purwono dalah Ibu Suparni ingkang taun lumiyin sampun kalampahan ijab kabul. Bilih kalengan dalu panjenenganipun Bapak Warsito dalah Ibu badhe ngatengaken tasakuran ngentas pitulus kang putra kekalih. Salam saha selawat konjuk dumateng junjungan kula panjenengan sami Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tuntunan tulodo dumateng kula panjenengan sami wonten ing beban agung
saha ingkang badhe sakadang campur sari Kailanada ingkang dipun sesepi kadang kula kinasih Mas Giyono Uklik utawi Mbah Gita kalangan dalu menika sinaraya paring panglipur dumateng keluarga besar Bapak Warsito dalam para tamu kakung Mewah Putri namung saderengipun hiburan campur sari ringkes kawiwitaning mriki kula badhe medharaken menggah reroncening adicara kalenggahan malam widodaren kalenggahan dalu menika bila adicara ingkang sepindah nunggih pambuka kalajengaken adicara panebusing Sekar Mayang Sakembaran bilih samangke ingkang sinaraya ngayahi gati nebus Sekar Mayang Sakembaran inggih menika ingkang minangka Kiai Wasesa Jati inggih menika kadang kula sepuh Bapak Haji Imam Agus Supardi ingkang sinarya nawung kidha minangka Saraya Jati nebus Sekar Mayang inggih menika Bapak Sulistiono Jinajaran putra sakembaran Bagus Albin dalah Bagus Albianto kawula suwun siyaga ing gapti sarikta ing diri kalajengaken atur pambagya harja wilujeng sabibaripun samangke paripurnaning adicara panebusing Sekar Mayang Sakembaran kasela rumiyin adicara dudukan temanten para pirsawa sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung Mewah Putri kang kinurmatan penggah mekaten kala wau reroncening adicara malam widodaren namung kangge miyak sepining swasana pramila ing mriki kula sakadang campur sari Kailanada ingkang dipun pimpin Bapak Giyono domisili Jalan Pemuda depan Auri Dayak badhe atur panglipur sawetawis sinambi ngrantu titi laksana adicara malam widodaren bilih mriki Kailanada Beto Widowati sekawan cacahipun sumangga katuran jumeneng Jenglina Puspitasari Roro Ayu Sekar Putri saking Kota Goa nggih menika Jeng Eka Sanjaya kaliyan Jeng Asri Dwi Ayunda sumangga katuran jumeneng paring panglipur kangge miyak sepining swasana sinambi ngrantu titi laksana adicara malam widodaren Sholawat Jibril Mas minangka kangge pambuka kata-kata Kailanada ya. Sholawat penarik rezeki Pak Yuk Dalik
inggih sagunging para pinisepuh sesepuh sumrambah para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Sampun tinarbuka kali lelagon nggih menika gending sholawatan, sholawat Jibril, Mahabbatur Rasulillah. Murih antuk pitulanipun Gusti ingkang Maha Welas dalah wilasa. Pramila ing mriki dumateng Pak Sulistiono kalian Saudara Alvin dengan Saudara Alfianto untuk mempersiapkan diri nebus kembar mayang. Tolong Pak Sulis manggolonya kembar satrio kembarnya dipersiapkan. Untuk Saudara Alvin dengan Saudara Alfianto mendampingi Bapak Sulistiono untuk acara nebus kembar mayang. Dumateng panjenengan Bapak Haji Agus Supardi kawula suwun siaga ingkang sawekta ing diri adicara ingkang sepindah kawiwitan kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim nebus kembar mayang badhe kawiwitan. Jackson 1-1. Yaning talaga di langit mambang kepasulayan pamaneka lintang kusumaya yasumawur Dwi makande duwi wis ngarane loro kande jejeran kena jinarane gempalane cinarita tegese padha caritane mung beda kandhane mila ing samangke boten kadi ingkang wonten adhek-adheking pertapan harga mulya inggih Padepokan Sidodadi utawi kales peken Purwodadi. Sinten Pak ing kepareng masanggrah wonten Padepokan Sidodadi nun inggih boten kadhi lenggahipun risang sakitu dibya peparap Begawan Wasesa Jati wis ketingal sawetawis selama nggenya lenggah risang Wasesa Jati ingkang anengga wujuding kembar mayang inggih sekal Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru ananging dereng dangu linggahipun risang Begawan Wasesa Jati
sigra nampi pisanipun satra peke kang bagus warnane none ngirisan saraya jati mangkono wijining pandika ing Marsana marsidam sekaring bawana langgeng. Kaya mengkene tobat-bote wong kang mengkul wajib mengkul jejibahan. Ingkang perlune dikon nunggu wujuding kembar mayang. Udakara wis antarane 100 taun suwene nggonku masanggra ana padepokan kene. Parandene seprana-seprene durung ana wong kang butuhake yaiku sing jenenge kembar mayang. Yah ora dadi ngopo. Miturut ngendikanipun para winasis, para pinter, sapa sing teken bakal katekan sedyane lan sapa sing sabar lan narima bakal babar daya pangaribawane. Yah kanggo miyak spining swasana coba aku tak rengen-rengen ngidung dandang gula macapat yaiku dandang gula pinangka panebusing kembar mayang yaiku dandang gula tolak balak. Ana kidung rumaksa ing wengi teka ayu luputa ing Allah luputa bilahi kabeh jen setan datan purun panalukan tan ana wani temah panggawe Allah gunane wong luhung geni atemah tirta maling adoh tan wani ngarah mring mami gurutan dudu layak pendak prenjake padha ngoceh ana ngarep padepokan ana ngarep pertapan kene weh jebule arep ana tamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kisana
saderipun kula dalasan benjenengan timbal wawantikan arembakan langkung rumiyin dipun sekecakaken pripun nggene Lenggah Kisana. Nggih kepareng matur nuwun. Kula saderipun badhe nyuwun pirsa nyuwun derek tepang bebilih menawi kepareng niki saking dusun pundi lan padepokan napa pramila lan panjenengan ingkang kasebat sinten asmanipun? Nun inggih Kisana mbok bilih paduka kepengin badhe nderek gladi wanuh saestu bilih tiyang sudi amastani kula ingkang para begawan Wasesa Jati ingkang sumandhak wonten padepokan Sidodadi mriki menika dumunungipun Wahyu Juda inggih menika kembar mayang ingkang sampun cinani inggih wonten padepokan Sidodadi Peken Purwodadi ngriki mriku Kisana. Langkung rumiyin kula nderek pirsa tebih kraya-raya paduka menika paring asma sinten? Dene paduka ngemban dawuh saking sinten ingkang supados matur mangke punapa ingkang dipun kersakaken kula badhe nderek kemawon. Nun inggih kula saking dusun tebih nggih menika saking dusun Kumalasari kula dipun paring peparab nggih menika Ki Saraya Jati. Lajeng kula tebih sampun pinten-pinten dinten sampun pinten-pinten minggu nggih dipun utus kalian penyirin Bapak Warsita supados ngupati ingkang kawastanan nggih menika Sekar Mayang sak kembaran awit penyirin Bapak Warsita badhe nepepi darmange sepuh Hamiwa Siwi Suda putrinipun ing menika panjenenganipun Bapak Warsita putrinipun nyuwun bebono nggih napa sagah dipun dadosaken temanten ananging nyuwun bebono nggih menika ingkang kawastanan Sekar Mayang sak kembaran Jayandaru Dewandaru ing mangka Bapak Warsita dalan Ibu Sani menika mboten mangertos kados pundi kados menapa ingkang kawastanan Sekar Mayang sak kembaran Jayandaru Dewandaru pramila utusan kalih kula supados ngupati wonten pundi papan dunipun pramila kula raya-raya dumugi papan mriki Ki Wasesa Jati nggih. Nggih. Estunipun paduka inggih Saraya Jati menika mboten luput, mboten salah paribasanipun. Ingkang ngantos kraya-raya njajah desa Mirangkori munggah gunung, mudhun gunung bebasang sikil nganti mluntung sak jagung-jagung. Ingkang perlunipun angopadi Wahyu Juda kembar mayang ingkang sampun cinandi. Estunipun ingkang nami kembar mayang menika inggih panjenengan adep menika nggih Saraya Jati, namung sedaya menika wonten syarat lan sarananipun napa kinten-kinten paduka inggih Saraya Jati sagah punapa ing dados bebono lan sarasananipun menika kala wau. Wah niki nembe kleresan bebilih kula sampun pinten-pinten dinten ngupati ing kawastanan Sekar Mayang sekembaran nyatane menika sampun kepanggih bebilih kula badhe amirsani menawi kepareng nggih menika kasunyatan Sekar Mayang sak kembaran menika tandha edipeni ingkang rerenonce
saking roning klapa menika janur lan isen-isanipun menika menapa Kiai Wasiso Jati? Nggih nggih Saro Jati menapa duka anggere nyuwun pirsa apa to kang dadi isen-isene kembar mayang? Kembar mayang ingkang isen-isenipun sekar manca warna kayu klepu dewa daru gedang mas pupusing cindhe ingkang dipun sebat kembar mayang sekembaran inggih menika. Lah menggah sarasanipun estunipun kembar mayang menika mboten waget dipun tumbas mawi arta pinten kerta lan reginipun ugi mboten waget dipun liru kanthi leliru ingkang awujud punapa kemawon. Namung sedaya menika wonten syarat lan sarnanipun. Nggih menika ingkang nomor sepindhah sadak lawe padha bote. Lajeng syarat sarana ingkang angka kalih sirat maja penganten sakloron kedah sami-sami tresnanipun. Menika dipun ibarataken tiyang keplok menika mboten saged mawi asta setunggal kedah mawi asta kalih-kalihipun. Mila sirat maja penganten kekalih kedah manunggal sawiji. Menika dipun wastani judo. Lajeng kang angka 3 mbok bilih mangke sampun purna ing gati kembar mayang kinarya kangge njangkepi dhawuhipun isat maja penganten benjang-enjang wanti tabuh kalih kira langkung kedah dipun wangsulaken kondur malih wonten padepokan sida dadi ngriki. Ha inggih karana tebih sangkal lan paranipun cekap mangke dipun larung wonten saklebeting benawi agung. Tegese yen kono ana bengawan gedhe. Yen ora cukup diguwang ana saklebete margi prosekawan tegese ana ing prapatan dalan. Kula namung nderek meling kemawon nggih saraya Jati mengke nggenipun bucal kanthi niat ingsun ora bucal ora ngguwang wujuding kembar mayang nanging hambucal suker saged sukertaning sat maja sakloron muga-muga nggih nyarsa badhe lelemban ngebir wonten sak madyaning bebean agung muga tansah kalesa ing sedaya urbita mangya sakara-kara ya nggih. Sarasara kang pungkasan amrih mboten mardapa alum wujude kembang mayang tegese ora rontok godhonge apa meneh nganti gogrog kembange. Mengke ngenipun boyong kembar mayang saking padepokan sida dadi mriki ngantos tumuju wonten saklebeting wisma bargian agung kedah kawiwada gending ilir sumilir. Mrak namung mengaten nggih sarana dadi saged kawula aturaken namung saderengipun bilih wonten kirang lan lepataken mugi diagung pangsama ingkang saageng-agengipun nggih sarana Jati. Bilih matur sembah nuwun awit Sekar mayang menika saged kula boyong kanthi syarat sarana sampun kula sagupi pramila daya-daya sekar mayang badhe kula bedol badhe kula asta wonten ing dalemipun Bapak Warsita awit kangge syarat sarana kangge manggihipun temanten benjang-enjang pramila Ki Wasiso Jati kula nyuwun pamit matur sembah nuwun. Iya nggih Saro Jati. Aku ora bisa paring apa-apa ya nggih Saro Jati. Amung bisa jurung donga pangestu ya nggih. Muga-muga mangke ora luwijeng sak marga-marga. Amung mulingku kampungkasan aja kaya bocah cilik ya nggih. Ati-ati aja disengkari duga-duga digawa ya nggih. Nggih matur sembah nuwun nggih.
saking wiprawi kuwi nasis Maya sarta adi monggo jengeka kanggo miyak supining swara iki suara payu iki dadi suarane kleru wae langgam kayungyun ya. Golek isih Masri rong sasi gak tok tanggapan nganti adol kipas angin karo Magicom.
kompak. Cocok karo rokoke. Gedene nggon Yo, ya, ya, ye. Lurunji matur suwun jeng Eka Sanjaya kang sampun paring panglipur dumateng sagunging para tamu kakung Mbah Putri kanthi langgam kayung-yun. Mugi-mugi saged merani penggalipun dumateng sagunging para bini sepuh langkung-langkung dumateng sagunging para tamu kakung Mbah Putri. Para bini sepuh sesepuh adi sepuh sumrambah sagunging para tamu kakung Mbah Putri ingkang kinurmatan. Kula sigeg sawetawis adicara hiburan ing mriki badhe kalajengaken menggah adicara atur pambagya harja wilujeng. Bilih panjenenganipun Bapak Warsita mboten kuwami matur piyambak pramila ing mriki nyuwun dipun wakili kadang kula sepuh Bapak Sulistyana jinadharan Bapak Haji Surya dalah Bapak Giar. Pramila dumateng Bapak Sulistyana wekdal swasana kawula semanggaaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi wa dzurriyyatihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu amma ba'du. Para pepunden, para pinisepuh, para sesepuh ingkang pantes pinundi, para pangemban, pangembating praja, para satriyaning nagari ing tansah kinurmatan, para muda karang tumaruna ingkang begya mulya, para tamu kakung Suwana Putri sinebuk ing pakurmatan, kepareng kawula mambeng wonten ing ngarsa panjenengan sedaya karana piniji panjenengan Bapak Warsita katemben wawan pangandikan ngaturaken babaring gandha wudaring sedya wekasing gati ing kalenggahan punika. Kanthi para ngatur monggo panjenengan sedaya kula dherekaken ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung awit ing wekdal menika panjenengan dalasan kula satemah saged kempal manunggal kanthi kapayungan karaharjan tebih ing sambikala. Ing kelajipun salam serta selawat mugi tansah kita tetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para lenggah, para tamu sinebuk ing pakurmatan ing madyaning wiwahan dalu menika panjenengan Bapak Warsita lumantar kawula ngambali malih ngaturaken sugeng rawuh kanthi raos bembungi manah ingkang tapuk pindhan kasuwun lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih. Para tamu kakung Suwana Putri ingkang tansah kinurmatan,
Bebilih wonten ing mriki kula badhe ngaturaken lekas wekasing gati ing kalenggahan menika nun inggih panjenengan Bapak Warsita netepi Darmenga Sepuh Amiwaha Siwi Hamargya Suta putrinipun ingkang sesilih nggih menika Maya Korunisa ingkang sampun kalampahan daup kalian pun Bagus Aditya Kurniawan putra Jalur panjenengan Bapak Purnomo ingkang mijil saking BTP. Para tamu, para lenggah sedenipun pramila ing menika panjenengan Bapak Warsita nyuwun kanthi linaning penggalih dumateng para tamu sedanipun kaparing jurung hastawa puji astuti dumateng temanten sarimbit anggenipun gebyur ing bebaryan enggal mugia saged begya mulya saged mukti kangka esti sageta dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ingkang kelangipun para tamu, para lenggah sedanipun kalaksananipun acara ing dalu menika saged kalampahan karana pembantu para sanak kadang pawong mitra langkung-langkung warga Dayak pramila panjenengan Bapak Warsita sekalian namung ngaturaken gunging panuwun mugi-mugi sih kadarman panjenengan sedaya dadosaken amal kesaenan lumantar kula ugi nggih budidayane manungsa inggih kirang sampurna bebilih anggenipun nampi karuan panjenengan sedaya kirang aruh kirang guguh kirang tangguh kirang weruh lumantar kawula mugi panjenengan Bapak Warsita sakeluarga tansah nyuwun agunging pangarsama boten kata lumpen lumantar kula ugi dumateng Karang Tumaruna bebilih anggenipun nawung krida alelati dumateng ngarsa panjenengan kiranging subasita mugi para tamu para lenggah sedanipun tansah paring pangarsama ingkang agung bebilih ing pungkasaning atur Bapak Warsita lumantar kawula bebilih wonten aturipun kirang bojo miwah krama mugi para tamu tansah paring samudra pangarsama kula minangka talanging basa bebilih wonten atur kula ingkang boten nuju prana kula lelabet inggih kirang seserepan miwah pono tuwin sastra pramila kula tansah nyuwun agunging pangarsama bebilih mekaten atur saking kula pramila wekdal kula pangsulaken malih dumateng pranata wicara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. cek cek tak salah
Niki para penisapa sesapa sumrambah sagunging para tamu kakung miwah putreng kinurmatan sampun paripurna manggah adicara atur pambagi harja wilujeng ingkang sulih sarira kathah kula sepuh Bapak Sulistiono jinajaran Bapak Giarto dalah Bapak Haji Suryo. Mugi-mugi ing dalu kala menika panjenengan Bapak Wasito dalah Ibu Sani anggenipun netepi daramaning sepuh ngentas terus kang putra kekalih tansah manggih rahayu nirbeda nir ing sambikala. Salajengipun langsung kemawon kula sakadan campur sari Kaila Nada ingkang dipun pimpin Bapak Giono Uklik ya, Jalan Pemuda depan Auri Dayak. Sinten sing ajeng ngejog monggo sowan mriko regane murah 2,5 juta sedina sewengi ya. Langsung saja kula timbali kathah kula sapa saking Limbung dulu Pak Haji Agus Supardi monggo. Nanti ada Bapaknya Eka, ada dari Manipik, ada juga Mas Dodo, ada dari Goa setunggal mbeka sawiji sesarengan kula sakadan campur sari Kaila Nada. Monggo kathah jumeneng Bapak Haji Agus Supardi. Nggih ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pawindhan dumateng kadang kula MC sampun kepareng nimbali dhateng kula pilih dalu kalenggan ing saperlu nderek caos panglipur kunjuk dumateng masa tamu agung kakung miwah putri ingkang sadoho wilantu biyaga mulya. Iki gilirane Eka Bos gilirane Jenglina. Nyuwun tintingane Mas Ri. Oh, bawa sik nggih. Raketan sitok nganggo bawa. Heeh, aku mau bawa luput kok. Pelok barang. Sepiro barange Lina. Monggo Jenglin. Pelok barang. Kiraku kowe tancitra suara tau kanggo glerek-glerek. Alah sami, Pak. Sepi. Maka suwe tak teni layang kina ambal tak teni wes suwe rasaku hangan tuh
setu pijer krungu semaya eling yen tak Keledang lakae jeng lakae lina teko kene wong ayu caket karbon kakang kene yayi ora tau ketemu saiki ketok seger gerdu. Lho, syukur nek kowe wis ngerti dhewe. Kandhani. Dawahipun menapa? Iki iso langsung dikeplak banget. Langsung pancal mubal, delak ngantuk, awane adem kok. Kalulup Masri. Wis tak tebak. Lha ndanane. Iki ben jimbuh karo temantene ben lulut karo Siat Mojo kakunge. Iki urung sah iki. Hah? Pun sah. Wis lengko bablas mulih iso iki. Oke. Selamat buat Mas dan Mbak. Ya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah. Selamat menempuh hidup baru, semoga berbahagia selalu. Jadilah keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Yo. Plak tumplak. Rene Pak Bayan karo Mas Yanto ndang joget. Kae Bayan Cino. Eto. Ngalang-alang yoga. Hae ngono nah. Sejak
sateruse desa-desa margo aku goleki sing katresnani gentung-gentung RKS Senalaras ya payu plon sesuk bulan 7 nanging jabang bayi. Ya disyukuri Kah. Iki bar bodho ra umum. Bulan 4 tok 1, bulan 6 tok 2. Iki disyukuri. Muga-muga kowe kabeh sering kok sing ngenyangi. Timbangane blas. Lah nggih. Sing tanggal 12 13 gak iso jaduk. Mundur no, mundur. Sewa aku yang mundur. Lambemu ku lho, Lin. Kene iki wong madhep mulon malah diwarai ya. Pokoke Pak Jandu. Haji zaman milenial Bukan kuwi mau nek jandukan diundur apa dijokke. Heeh. Nek golek dinoe pokoke milih golek Pak tekok Ipong. aku mesti pas. Nah, sing golek aku tak golek lowongan ya. Iki manut Ipong ya an. Udan. Seramandi kok, Lin. Udan rezeki ya. Nggih. Masuk nggih. Masuk Matur suwun. Kok bengi iki pakar seni do mlumpuk nang kene kabeh. Nggih. Pokoke rotos setunggal mboko sawiji. Matur suwun Pak Haji ingkang sampun nderek mangayu bagya ngregengaken wonten pidalipun Bapak Warsito. Sakniki langsung mawon kembarane masih dari Limbung. Monggo Bapak Eko Suparno kawulun suwun. Eka apa karo adine? Sik gampang. Heeh ya Eka sik. Engko sing loro gampang bintang tamu kak tak kerekke. Kuwi iki aja milihke aku, Pom. Masa? Oh, mula Mbak Gito mau engko Mbok Eka gelem teko apa ora? Lali janjine, Mas. Berase sesat kok ora teko. Ayo karo Eka. Monggo jeng Eka. Lali janjine. Oke. Ayo digayengke campur sari kailan nada pimpinane Bapak Giyono maju-maju mundur-mundur maju-maju mundur.
son anyar ya nyamleng men to. Son anyar wani modal kok. Tenan, percaya aku ning Mas Giono. Bare tok warisan nggo gawe son. Boleh. Ngenyek men to. Ngenyek men to, Bang. Lho jembar warisane Jawa, Mas. Giono iki sawahe ombo kok. Duwe bandara barang kok. Lanjut. Janjane Janka nggih. elok tenan iki. Heeh. Kaya Kalista. Wo sing nyetel tunggale, Mbak. Sing nyetel tunggale. Operatornya Mas Slamet percaya aku. Ayo, Dang. Lanjutke ganti kancane. Janjane sound system. Oke, Pak Eko Suparno dari Limbung matur suwun derek regengaken. Sik ya Tris tak ndelok sing aduh sik saka pucuk gunung. Monggo Mas Manto kawula suwun jumeneng dari Manipik. Ada Mas Ciblek, ada Mas Udin, ada Mas Sutris. Setunggal Bogor Suwiji ada Mas Dodo. Monggo Mas Manto dari Manipik mewakili keluarga besarnya dari Jeneponto. Sembah nuwun saderengipun sami sareng ingkang rajut punang anggo ngeningaken ponjon driya munjukaken ras puja puji dalah. Ayo girirane putri apa asli sik. Mugi pasangan temanten kekalih dados pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah.
Niki tak japlak wae gak iso iki kok nek delok HP. Sambung wanci dalu, Mas. Sambung wanci dalu iki pamundutan kene dulurmu lanang saka jene Bonto mesti ya. Niki delok HP mawon. Milih dhewe apa tak pilihke Mas Manto? Nggih, monggo. Monggo kersa. Ayo Asri gilirane. Puji dandan ya Put. Kata-kata hari ini apa Mas Manto? Kata hari ini hujan. Tapi sudah terang. Ya, berburu ikan lele jare Eka. Kepatil. Ayo Putri Sekar ya. Sambung wanci dalu dados. Monggo Pakde Surati Markoyo dari Takalar. Doni informasi mobil dengan DD 1095 BB tolong digeser dulu. Sekali lagi mobil dengan DD 1095 BB tolong digeser dulu karena mobil yang lain mau keluar. Ketok arep metu nggo Hongkong iki Tris. Aku duimbo. Mengga boyo
ini keluarga besar dari Sopeng. Apa banjir ya? Sedang lelenggahan samudayanipun. Monggo Mas Manto. Mendah boyo tambah sih adoh-adoh kok ya. Sik kita kesempatan iki penjaluke panjake lho, tukang player. Aja mulih sik. Nggih, nderaken Pak Eka sak keluarga saking Limbung. Ayo tambah sitok angkes tak kesempatan dari Manipik. Nanti ada dari Jawa Mas Slamet, ada dari Goa Mas Cibrek dengan Bang Udin, Mbak Parinten. Gilirannya Asri iki, lagunya apa Mas Manto? Kentir Sumilir ya, lagu Asri Dwi Ayunda. Oh, Kitir Sumilir ya. Ayo Sri, saiki giliramu. Ben rata siji-siji wis nyanyi kok gak kerek leren. Wis butuh maca ngono ae, akeh pembantunya. Aho Lontang sesulo padang rembulan tak asik ono nganti simpan jerino tak dititi hidup peget ing jantung Bailan nada.
Ibu-ibu foto dulu dengan bapak-bapak. Oke, matur sembah nuwun Mas Manto dari Manipi. Oh, Mas Ciblek sebentar nggih. Ya, oke. Saderengipun pelayare ajeng sembahyang isak riyin. Kula suwun ibu-ibu among tamu, bapak-bapak among tamu foto-foto keluarga dulu bersama keluarga besar Pak Warsito, dan tidak lupa juga untuk Karang Taruna muda-mudi, monggo katurang foto-foto pengaston dulu. Kalau bisa berpasang-pasangan dengan istrinya, bapak-bapak ibu among tamu. Yang tidak bawa pasangan bisa pinjam sama penyanyinya atau panjaknya. Tolong Mbah Gito itu Mas Yatno gandul, kalau Mas Ciblek dicarikan ruang VIP dengan Mas Udin itu ya, yang pakai AC ya. Monggo Pak Haji Panto, Pak Haji Suryo, Pak Legiar sedaya mawon dari grup Karang Tengah, Karang Taruna among tamu, kami persilakan foto-foto dulu kepada kedua mempelai dan keluarga besar Bapak Warsito dan Ibu Sani. Dan berikutnya kadangipun saking Jawi, Mas Slamet siap-siap untuk menyumbangkan lagunya. Mas Poyo ke ruang IV dulu untuk daftar hadir. Mas Doni dari Sopeng masuk ke ruang IV dulu, daftar hadir, Bos. Ayo Mbak Setu ndang foto sik. Pakai kerjone. Ya foto engko karo Eka kowe. Ayo mbak-mbaknya, adik-adik dari Karang Taruna, foto-foto dulu yang seragam. Karang Tengah, bapak-bapak among rawuh. Monggo Mas Slamet ya, saking Jawi kawula suwun ikut berpartisipasi kolaborasi gladi wanuh kalian keluarga besar Makassar. Ternyata di Makassar campur sarinya juga oke. Iki Mas Slamet pucang ketok iki. Oh nggih. Foto karo Eka. Monggo Pak Slamet. Wah, mriki kalih kadang-kadangipun Makassar gladi wanuh nderek tepang. Wah, podang kuning. Monggo sak kedap sik nekel ae. Ayo Kak, karo tanggane dhewe. Oh nggih, ayo jengeka kalih Pak Slamet dari Pucang. Aku lho desamu saiki. Niki nduk niki kena kalih bapake. Padi Plonto almarhum. Cek. Sekali lagi untuk keluarga foto-foto kami persilakan. Podang kuning Mas Ri.
Matur suwun Pak Slamet keluarganipun saking Jawi Pucang. Saiki ketinggalan siji Mas Doni nembe daharan Mas Widodo monggo katuran jumeneng kadangipun Mas Manto. Nanti teman-teman di belakang panggung masih asik dulu menikmati hidangan. Monggo Mas Dodo katuran jumeneng. Untuk keluarga ya foto-foto yang seragam hitam. Maka majum foto-foto kali keluarga ribut dulu yang dari Jawa. Aja nyawer sih toh. Dong aku ini malah pekewoh aku ngono. Oke, nek aku akhirnya nyawar karo panjak seneng aku. Aja nggo tuku slot ta dicelumpukne. Enggak Mas Dodo. Ini anu kae Kak. Mas Dodo ini terlalu disiplin. Guru nyekel mek wis metokne grodok. Nanti juga ada permintaan lagu dari Mas Bajak Laut, lagunya Kalah Weton. Ada juga Pak Desa Dewa dari Topoyo, lagunya Salam Kangen. Oke, Pak De Surati dari Takalar, mungkin milih piyambak. Yang belum foto-foto tolong kami persilakan untuk antri untuk foto-foto keluarga season pertama dan nantikan besok kembali. Pujan yang saya dikancani iki karo Lina iki cocok iki ya. Iki jos. Terus tangguh Matian datang hendaku Wis tupekek kamu Babar pacar pinggo saka kinabar
Mas Dodo iki ya keluarga seniman dadi isane apik-apik kabeh iki. Untung ora MC, MC nyanyi aku modar iki ra urung. Ya yang dari jauh dulu akan saya panggil nanti baru ke Goa. Yang dari Sopeng dulu. Ayo Mas Doni. Engko piye toh? Wakilan hitungane piye, Dik? Oh, wareg. Ayo Tris nang ngadeg Tris engko ndak mutung ora gelem ngangkat ison kok. Nanti baru Mas Ciblek, baru Mas Udin. Sutres sik ndak mutung iki anggere dikon nyanyi kok wegah ngangkat son. Sesuk mau dodol akhire paduro bojone. Ayo Kak, waduh sajoke ngefan karo Eka iki. Dites atas Kak, rajin dodolan saiki. Iki mode ger macak kere iki. Ya nanti lagunya Mas Bowo Salahmu Sendiri, Mas Bajak Laut Kalah Weton, Mas Dewo dari Topoyo Salam Kangen. Oke, satu persatu urut. Ayo Kak. Nyawer karepmu ra karepmu Tris. Iki gawane macak kere bar kuwi tuku lemah sak hektar iki ya. Tuku omah 450 juta. Nek karo kancane memelas ketoke. Tibake sugih tidak ditahu. Tuku tenan kuwi di daerah kono ning kota mangsamu kuwi desamu kan. Cep. Oh,
saja. Kandhani. Dodol rong dina diposting ae. Aja lan Mas Sutris ya, ini pewaris tunggal dari Bang Jolegok. Ye salajengipun badhe kula timbali dari Goa dulu. Ketua Jago dulu Mas Sumadi Ciblek, ini dari grup Setio Iromo ya. Yo MC. Mbok menawi badhe duet kalian Bude Parinten kami persilakan. Oh Prasojo Iromo. Marah yo ra tau ngejop aku saiki digeser lali aku. Monggo Mas Sumadi Ciblek. Nggih. Matur sembah suwun Mas Ipong selaku MC. Nggih. Campur sari ringkes Kaila nada ya. Anyar iki Pak nggih. Anyar, jane wis suwe nek payu meneh. Biasanya delok kowe ta iki, tak selingkuhi genti kowe iki. Iki banyak MC sekarang ra dukune kuat bahaya iki. Ya sing lambene abang padha aku, sing pinggir dhewe ketok ora gak tambah seger iki. Jeneng Lina Puspitasari. Loro ati loro Lin. Ya, mbur loro ati karo sapa? Apa karo Sekar Putri, apa karo Eka ora mudeng. Karo Eka. Eka kong di bokonge gedhe kuwi to.
matur sembah suwun Pak Ipong. Oke, Mas Sumadi Ciblek dari grup Prasojo Irama. Saiki request dari grup Karang Taruna dulu, Asri Dwi Ayunda nyelani sik. Dari Mas Bajak Laut dulu, nanti baru Mas Bowo ya. Lagunya Kalah Weton. Nah, nanti lagunya Mas Bowo apalin. Nanti setelah Mas Udin dari Goa. Oke. Satu persatu bersama Kailan ada pimpinan Mbak Gito Pak Giono dari Jalan Pemuda depan Auridaya. Oh ya, nanti Mas Bowo dari Karang Tengah, salahmu sendiri. Agus Saputro alias Bajak Laut. Ya, selamat mendengarkan, ini dari grup Karang Taruna. Lagunya Kalah Weton. Mas Tris, YouTube-nya katanya tidak ada suaranya ya. Oh ya, oke. Spesial buat Mas Bajak Laut.
kalah weton permintaan dari Mas Agus Saputro alias Bajak Laut ya dari grup Karang Taruna ini. Sebelum Mas Bowo tamu dulu masih ada satu dari Goa. Ayo Mas Udin selanjutnya, nanti ada juga Mas Yatno dari Barang Dasi, ada Mas Doni dari Sopeng. Satu bersatu bersama Thailand nada. Jeng Eka, jangan lupa lagunya Mas Yanto, Kuburan Amblek ya. Matur sembah nuwun Bapak MC. Kalau bandoso mlaku kae lho. Pak Enopi kok lagune. Pupuse nelongso Mas Sri. Mas Boyo lagunya Ronce-ronce. Ayo Jeng Eka. Siap. Ayo Bang Udin ya. Ini malam dilarang nyawer kalau tidak malu ya. Apa iki saktenane takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe. Basan krangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresna. Loro terus. Ayo Pak Setu. Apa sifatmu saiki wis beda, kowe ninggale aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Lebok kita ayu wasik
Babayan. Babayan adep. Dari Sopeng, nanti saya panggil lagi ya. Ini yang dari jauh dulu, maaf ya Mas Bowo ya, saya tunda dulu. Mas Doni dari Sopeng ya. Ini grup dari Sopeng. Untung ora banjir mulo teko kene. Alhamdulillah dari grup Bakalan, dari grup Pucang. Nah, Sopeng tanggal 12 dari grup Bluak karo grup Jati. Ini Don tak kenal ke Carolina. Saiki ya tambah semeleho. Tambah bunder seser. Penyanyi makmur ya. Panjak ngeres. Engko penutupane engko Pak Haji, Pak Sulis, Pak Haji Suryo, Mas Pak Legiarto. Engko penutupan teko jam 2. Suwe aku job iki. Aku alhamdulillah MC sukses. Kemarin sepi jualan Magicom dengan kipas angin rapopo tak tuku beras. Mas jan iki jan panjak-panjak do ngeres. Malah penyanyinya do tuku kalung ae. Lah mergane panjak oleh bayaran tikane bojone kok. Mosok panjak arep kalungan. Ya ora apa-apa, jenenge wong wedokan ya kudu dimanja. Andani kok. Mas Yatmo dari Barang Dasi juga sudah ada ya. Iki MC mau gedeke weteng tok iki ya. Ora apa-apa. Ya. Mas Doni dari Sopeng.
semut durung rondo aja dirego. Sumpah ngepati yen kula janji ngali. Tekad hati ora bakal loro ganti. Iyo Ayo Pak Bayan, Pak Joget, Pak Setu, selamat Setu. Pak Rosin, Doni dari Sopeng. Sekarang perwakilan dari Takalar. Nek nyawer jauh akeh Don, ya 500 jae. Perwakilan dari Takalar dari Mas Poyo, Eka Sanjaya, Ronce. Oh Rojeng apa Ronce ya? Mas Poyo. Ronce apa Rojeng? Oh Rojeng, numpak motor ngebut kae to. Oh bisa ya. Saiki tak tampilkan berdua kakak beradik kanggo Mas Poyo iki dari Takalar. Eka Sanjaya Putri Pedet alias Sekar. Iki penyanyi gur gedekne awak juga iki. Tak maju nduk Cahayu. Jan penyanyi rong dina iki kok blenduk saiki. Dhisik sesasi padu ae ro bojone. Aku anggere penyanyi padu karo bojone seneng kurang ilok-ilok aku. Kancane akeh. Kaya Sutris barang ngangkat salon rong dina. Ayo Mas Poyo. Wasik. Ayo Jelina. Spesial buat Pak Poyo.
kudu di atase yen kebacut sora tetes rejeng rombongan itu ning saiki rojeng kudu di atase yen kebacut bisa agawe Surati Abayan nyawer dong leboke rojeng kudu di atase yen kebacut bisa agawe beban ya mas dimitli emosi mas Kaila nada oh ya lanjut emosi Rojek lanjut emosi
Mas Udin kowe nyanyi ya aja MC ning ajak santet kowe. Oke, sekarang kedua mempelai bisa turun dulu untuk istirahat ya. Bapak Warsito ala Ibu kadheraken ingkang putra kekalih kasuwun mandhap saking pelaminan diiringi gending prau layar penyanyi ngadeg kabeh. Ya timbang tak bayar sesuk ya. Prau layar iki anak buah Jolegok rada pekok ya kok. Prau layar ya nanti Pak Awe sini dari Mas Bowo juga dari grup Barang Tengah. Ayo penyanyi berdiri semua dari Mas Boyo. Prau layar. Lagu apik kita cepet tok Mas Boyo. Ana lagu apik ya. Sekarang Jenglina Puspitasari lagunya Mas Bowo dari Karang Tengah. Nanti lagunya Mas Setu Tringsingan. Lagu Layatno milih dhewe ya. Bersama Kailan Nada campur sari murah meriah. Jangan ragu Pak Bu kalau nanggap regane mung 2,5 juta sedina sewengi. Ayo Lin, endi Mas Bowo nggih? Nyawer karepmu ra karepmu. Lagune Salahmu Sendiri Mas Ria. Spesial buat Mas Bawa. Oh, Bowo iki kok Bowo. Endi jae? Podang kuning Pak di Surati. Mas Gandul dari Jeneponto apa? Ya nanti saya tanyakan. Beres. Mas Bowo dari Karang Tengah, selamat mendengarkan dengan sebuah lagu Salahmu Sendiri. Sudah ku mencintai, Wasik. Sudah sabarku untukmu, walau kau acuh tak acuh selama ini kepada diriku. Semua ku korbankan untukmu, ku berjuang pertahankanmu, namun sedikit bersama Lina Puspitasari tak menghargai cintaku padamu. Kini setelah ku temukan dia, mau terima aku apa adanya. Dia yang mengobati
Sekarang lari naik ke Jeneponto dengan Takalar. Mas Zat Menggandul dan teman-teman, Pak Radi, Lekyo, Pak De Surati dengan sebuah lagu apa ke Pak De? Podang Kuning, penyanyi ngati kabeh. Ayo diwakili karo Mas Yatno dari Barang Dasi, laki-lakinya. Ayo Mas Yatno, Podang Kuning sik duet ning kene. Alah, MC Raiso mundur dadi MC. Aku dhewe ora godak ya. Engko dibablaske anu Sri, telingsingan ya bar iki langsung masetu. Heeh, tak ketik sik. Apa ya iso. Ayo Podang Kuning bablaske telingsingan. Nanti ada lagunya Mas Dewo juga, Mas Sulio dari Topoyo. Apa itu? Nanti Asri yang menyanyikan ya. Dari Jeneponto Takalar, Podang Kuning. Ini anune Mak Slamet mau dari Jawa ya. Mas Wagino mbok menawi badhe duet mriki. Ya. Wah, Mas Jatno. Mas Dodo, Mas Dodo.
ning ati Mas Ri. Heeh. Slawerno. Heeh. Iki nuhoni Mbah Bayan sik jare bojo loro, heeh. Wis kadung napa saweran wis rawani obah. Pak Mur. Selamat malam, Pak. Tik tik tok. Ya wes. Ayunda. Ya, nanti banyak request ini. Salam kangen dari Topoyo Mas Suryo Dewo, Asri Dwi Ayunda. Nanti ada Mas Setu Telingsingan
Oke. Satu lagu dulu dari teman yang jauh dulu, tamu dulu semua, nanti baru tuan rumah. Salam kangen, selamat menikmati dari YouTuber YouTube Trisno Video. Dari Mas Suryo Dewo. Ya, nanti tringsingan dari Mas Setu. Cek. Ibu Sawi habis ini juga harus menyanyi. Spesial buat Pak Dedewo topo ya. Pak De aja lali pulsane. Halo Dek. Foto
Berikutnya Jenglina Puspitasari, lagunya Mbak Setu, Bapak Epardi, Tringsingan. Ayo Mas Ri, Tringsingan dibaleni ya. Oke Mas Boyo, Pak De Surati, Mas Ratno Gandul, Mas Rati, terima kasih dari keluarga besar Jadi Foto Takalar. Diparani ngoyo-oyo, ngono kata tuh. Lah iya. Ya. Wis diparani ning. Iki dari grup dari grup Among Tamu. Ayo lihat piye. Asik. Bersama Campur Sari. Masukin. Selalu Tringsingan Udin. Wis rumangsa ae. Ya, bariki Pak Sulis siap. Ora bar kok bare jam 2 jare. Ayo Mas Ri. Bareng sepeda pepanggilan.
ta. Penakne nek nyawer. Lah mawe disangoni Mas Udin iki kok ya karo mangsa karo Udin kowe. Nek mau jaluk-jaluk Ayo ndak ditutup. Ayo iso. Udin karo aku wis tau tringsingan. Bareng sepi mapangiya. Asik. Nyatane jor lolo atine. Ayo. Nyanti wae perpisahan. Batine jor tambah tresnane. Satu Bapak Pardi. Sekarang Pak Sulis, monggo. Nanti baru Mas Joko ya. 2 lagu, nanti kalau masih ada waktu teman-teman akan dipanggil semua. Kalau tidak cukup dipanggil besok lagi. Monggo, yang penting tamu cukup semua. Monggo Pak Sulis dari grup Among Tamu. Nanti dari Mas Joko dari grup Panjengklek ya. Lagunya Mas Joko nanti koplo. Mas Ireng Manis. Ireng Manis ya. Eka Sanjaya Lobes Kongti bokongnya gede ngadek kabeh iki Pak Banar ketone duit nyawer adi entek-entek niki.
mung jalaran perpisahan cocok Pak Sulis, sekarang Mas Joko. Lagunya apa Mas Joko? Oh iya, Cintu di Mato. Nanti baru dari Pangkep. Ya. Yo, ndang nyawer. Sopo iki ya? Ya, Joko Lin. Ayo Lin Mas Joko dikenal kesik. Lagunya Cintu Jauh di Mato. Ya. Nanti baru Mas siapa Mas Giono yang dari Pangkep? Dari Pangkep siapa nanti? Masun dari Pangkep. Masun dari Pangkep. Habis sini Mas Joko dulu. Cintu Jauh di Mato bersama Kaila Nada. Ayo Mas Joko bersama Lina Puspitasari. Turutan gandeng temae bojo tak kelaksanan apa karise urip kudu pisahan ngawer Mas Joko karo Jenglina. Mas Joko ati iki sayang ora medhot katresnan Gusti paring rejeki ning jero ati iki kangen enggih lo bali asik Mas Joko. Kaliyo betere kanggon meli supa prasetyo uga dadi jodoh ing salamiyo wasik Mas Joko Cintu di Mato.
kanggo sangu bebrayan ati iki sayang ora ninggal katresnan Mas Joko Cinto jauh di Mato. Satu lagu dari Pangkep, monggo. Monggo Masun. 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 Satu lagu karena sudah ada teguran dari grup Pangkep, Masun monggo. Ya. Maju dong. Satu lagu dari keluarga besar Pangkep, pertanda berakhir perjumpaan kita bersama Kailan Nada. Besok dilanjut lagi. Cek. Kalah weton mas lagu ini. Cek. Ayo Mas Son minta temen siapa? Oh dewean, pedimen toh. Iki gur selawe 15 10. Oh ya oke. Spesial lagu Kalah Weton buat adikku Mas Ermawan Susanto. Sekirane angel dijalani mending dijol ke alon-alon aja mbebani ati nggih dong borase satuan wis kadung sayang wis kadung berjuang hati wis nyaman bepojoan apa jandane wong tuwa amarke kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Iki sing diremo wetone ora
Kaila Nada. Bila ada kekurangan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Besok dilanjut kembali sampai jam 5 sore. Kami mewakili Kaila Nada. Bila ada kekurangan mohon maaf. Akhirus salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.